Bojoku sesuk tak ijolne mergo bendino njaluk kelonae duit blonjo ra tau dikekne entolo kudu metel matane. Hawane pengen kentu ae piye iki? Kentuwa Mas, kentuwa. Nek musuhe rasa mbok koni ya budal. Mergo apa rugi leh sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Wong kudu kentut dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Anjay. Bi, solusine bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Gringgingan. Malah ngaget. tak jawab aku ngguyu dhewe jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi tak tekoki kabeh ra enek kok, Des. Mangkane tekok awakmu kuwi, Des. Kringingin. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang untuk brosot-brosot no knalpot, Mas. Cepet ngelawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak roh. Poso Mbah jenengan? Ya ora poso, Mbak. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat ya poso. Yo madang. Muga-muga mlebu surga ya, Mbah. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat kene. Ngadep pundi? Madhep ngulon. Mulane ning kulon. Ngono. Kene. Tumpak iki harum. Sampai ana ketoke saweneng. Karek delok-delok to tumpakane. Kari numpake dadak leren delok kesuwen. Ayo bojone bareng apa ya haram? Nek kuwi ya beda cerita. Kok tumpaki? Bedane apa? Bayar dhisik. Bayar dhisik bayare nek aku. Wong padha penake kok dadak bayar. Anjay. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten iku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek ngamuk. Ora. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mopo Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Gonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe.
Nak Surabaya ki. Ayo. Kon. Ayo iso ora kowe? Kon. Tak kandani. Diomongi apa neh? Rabi rondo iki enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Cuma masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago Mas. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Sing lanang gak iso nyauri kur menenge. Yang kita deloke bengi iki sing sugih ibu-ibu. Kuwi sugih. Wong lanang ketok melarat-melarat. Tobat tau. Ibu-ibu ketok sugih-sugih, wong lanang melarat-melarat. Ngene iki nek sing ngomong, cangkemmu ora penak lho, Run. Kok sing sugih ibu-ibu lah deleng wong lanang pancet ae kupluk ireng tok wae. Putih ya jajane wong umroh. Kumpluke pancet ireng tapi nek ibu-ibu. Dik. Dik. Ngopo neh? Wis munggah pintu cek kurang. Yo enggak. Sampeyan iki lho lagi opo? Yo macak. Dandan ben ayu. Ben gak kalah saingan. Amit-amit cabang bayi. Model koyo ngono kuwi apane sing diremet? Mbak, Ya Mas? masih gadis atau janda? Canda Mas. Sudah berapa lama janda? 5 tahun. Terus, gimana rasanya janda? Setiap malam kembut-kembut. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam sayang. Ampun sampai mana? Dilen kas teko Dik, iki sik ngiyup udan. Oh berarti sedelok menempun tekan. Iya Dik. Nggih ampun. Ayo nyapa? Tak rebus ke air yen kali nggih. Arep go apa to Dik? Dik Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun mau. Urung Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian nopo dimasake mawon kali Adik. Aku pengen masakanmu Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih kali nyambel mengke disambel ke Adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa enak Dik. Aku tekok. Takok napa? Ping piro kowe dekelone? Ping pindho. Ping pindho. Ning endi? Ning ruko. Ning ruko. Sing marani sapa? Kowe marani. Nggih. Kowe dicet kowe marani. Ngopo kowe sampe gelem marani bojone wong? Halo. Ngopo kowe gelem marani bojone wong?
Pengen weruh rasane. Diudani kowe ping pira kowe? Peng pindho. Ping pindho kowe, teng topmu keri ya ning kono ya, warna ireng ya. Mboten, kula mboten sempakan. Udah ning kono, penak udah jan. Nggih. Aku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolan ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Ngomong kok. Nyapo to, Mas? Tanya nyopa nyapo. Ge mama udah bilang dari kemarin mama tuh ngidam ya, nggak diturut-turuti loh. Ngidam apa? Kok masih tanya ngidam apa kilo? Lah apa aku ora ngerti lho, Mas. Ge mama udah bilang, mama pengen ayah nikah lagi, langsung 7. Ayo, lah 7 golek nendi? Gak mau tahu. Enggak lah. Kok gak mau? Nanti lah adiknya ngiler gimana? Yang pengen itu adiknya. Wis jelek sampean terus ngileran pisan pe. Rupane kaya apa anakku iki kok. Lah terus 7 entek golek ning ngendi? Gak mau tahu ya, pokoknya harus nikah lagi lah. Oke, iki gak tak tokne. Ya engko kan panggah metu. Mbok, nek ape metu tak empet. Lah nek wis metu? Wis metu tak lebone neh kok dodokno. Aneh. Mbok pokoknya harus nikah lagi. Iya, mangko tak golek sing mening-mening dhisik, 7. Enggak suka aku ngono maksa-maksa. Bang, tahu nggak? Kidal itu apa? Tahu dong. Orang yang selalu beraktivitas pakai tangan kiri. Kalau kepanjangan dari kidal apa? Kidal. Nggak tahu. Apa sih? Kiri dari lahir. Kalau seperti saya, yang lahir pakai tangan kanan, singkatannya apa dong? Kadal. Penasaran loh, tibake lo ambune kaya ngono. Keton aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to? Sawangane kere men lho. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ngelak ngomong. Guru-guru kowe lagi lintup tawon aku. Syukur. Wong wedok lek kadung ngrasa enak iki masih lama. Terus. Ya kono nang ngisor kari terus masih lama. Ya nang ndukur iki remek. Manut ta. Iki sekarang tahap usia 20 sampai lo gak nyaut 20 sampai 40. Wes mau ya 0 sampai 20 itu usia belajar, usia pendidikan. Anakmu harus dibekali dengan ilmu. Lek pengen hebat, pengen berkualitas. Ojo ke susu diajari kerja. Pas kadangnya gambarnya apa? Ya wong lanang. Terus paramek ya wong lanang. Budrek wong lanang. Roto-roto berarti sing mumet wong lanang.